Matur sembah nuwun. Tatin nyotinyo gaweanmu tak tumpuk nang kene. Ya, ayo. Jumeneng, Tin. Ya. Pun mboten budheg kok nih. Nah, iki sing tak nehi kewajiban ngedum karo kanca-kanca sinden kowe. Ngono aku sing milih lagune tak keke Ika, tak keke sapa liyane kok ndak kowe nesunya. Wong iki nek nesu lambemu eleke ra jamak-jamak. Iki kelawan pripun? Ah ya dipilih dhewe-dhewe iki lagune pangune dienggo Ika. Ya. Engko terus tok keke Ika ya sak duwite ora kok lagune tok kon nyambut gawe Ika duwite tok emplek. Iya. Ngono ya, Pak. Engko tak nehi separo. Hah? Tak nehi separo. Ya utuh, kowe iki nek karo kanca mbok ora kebangeten. Iya. Niki kan maca kabeh. Ora kon maca kabeh tok pilih lagu-lagune iki lho. Iya. Sing pantes dienggo kowe sing endi, sing pantes dienggo Ika sing endi, sing pantes dienggo Mbak Ayu sing endi. Iya. Niki lek nyekel mic piye, Nek? Iki. Cepet. Cepet kayak gue nak, ya iso ta. Cepet senengane. Tak pilih riyen nggih niki. Enten Sesi Demang. Heeh. Sing bawa Mas Karno ingkang nyekar Mbak Tatin saking Mbak Marlin PWKS Jabodetabek. Nggih, tambah meneh. Ya. Yo, monggo terus. Nggih, tembang kangen yang nggih. Dari Agung Oktaipin, anak Bu Saras proyek Kulon Progo Jogja. Nggih. Cekelke, Pak. Apa? Cekelke. Sing endi? Kertas. Apa gah oh ya. Lah napa? Tanggung jawabmu kok. Ya tak deleke kene ra apa-apa. Iya. Iki diwaca kabeh. Ora usah diwaca kabeh lagune iki lho. Lewong. Terus. Gubuk Asmara. Terus. Niki saking Pak Polisi. Pak sapa Pak Sugiono? Heeh. Apa? Sesi Deman. Ya. Terus Napa melih nggih? Mudiar ora. Gubuk Asmara. Buka wis ket mau diwaca-waca kok. Lah enten kalih lho. Ya ora apa-apa. Nyo tambah iki nyo. Rengu. NB sik nyekar Mbak Tatin, rondo kempling modar ora. Ya kuwi kertase. Lah duwite? Nyo nyo nyo. Awak meh dikei kertase. Wong ming diseler 100 e kok cerewet. Lah weruhe. Roh apa Ora kowe? duwite. Selama tekan Jakarta Linguyuh ya ming dompleng aku kok. 2000 ping ayo. Lah ora duwe receh. Ya, diatur aku. Sapa sing arep kok nyekar? Sik, Gubuk Asmara sapa? Gubuk Asmara biasane pun Mbak Ika. Ya, ayo Ik. Jaluk ditek Ik. Ya, ben. Saiki Nek nek loro lho, Gubuk Asmara loro e. ora apa-apa ya siji wae apa Gubuk Asmara terus Gubuk Asmara meneh tenan tetekke wektu. Maksudnya duwite lho. Duwite piye? Siji wae ya. Ya, siji ya. Ya loro ya ora apa-apa no. Mbak Cine sing nyanyi ya. Oh iya. Keke ora malah. Ndi? Kuwi jebok dhewe. Waduh. Kok terus ngono. Ora ngerti sing Gubuk Asmara wis tak tumpuk Sesi Deman, tak tumpuk Rengu, tak tumpuk Embuh. Milih ya. Iya. Dicek. Aja jukuk sing akeh dhewe lho, aja lho. Sing endi sing gubuk iki? Nah, Ya wis engko. engko Oh, ya. gampang, sing penting Gubuk Asmara. Lah kowe ngapa ngadeg? Lah mbok, ngapa Pak? Ayo ngancani wong kuwi iki statusnya sing dijaluk kowe. Sing nenang sik renang ngantian. Napa? Sing nyanyi Mbak Ika. Kok pikirane tekan renang lho. Pak Seno. Ngapa? Sadar Pak, sadar. Sadar aku. Wis kebayang wingi lho ndelok angguke lho. Wow. Soale oleh joget nang ngarepe deknen makno. Walah. Gial-gial ngono to, Pak. Atatin ya bekas penari angguk kuwi. Nggih. Asli ra ngampus. Kowe mbiyen yo ngono kae, Mbak. Nek aku ora tak nyunyukke ngono ora. Lah mbok dinyunyukke. Mah, Kaya geni ya. Ya dibawani. Ya. Nyingkar nyingkur. Wiwitane. Napa, Pak? yo, halo. Nggih. Halo. I love you too. Love you. Love you. Yo. Anteng.
Ya. Wiwitane nyingkar nyingkur lingsam yen mutan neno lelampahan kang tresno tulus nadyan nengku bukas moro ya mangga Mbak Ika ayo yen liwat aku wis ta kowe iki meneng wae kowe kok sampe dikon ngono kok nggih joget barang ya entuk kok Sik njupuk sawer sik. matur nuwun ya mangga Aku
Kaya mojok Lah kowe terus. joget ora e? Joget ya. Kok ora krasa? Hah? Ora krasa. Ya engko tak kerasake. Oh iya. Ya, Lanjut mangga. ya. Cadatan sakjroning ati. Datan luntur saya meraati. Aku kowe dadi karma. Matur suwun. Mbak. Sampun. Ika sing wis kemareng lagoke pamundhutane Mbak Tatin ya. Tatin mung kon joget mung kon ngadeg dilo ya. Kowe lakukan apa iki? Ya mati gaya nek ora joget. Apa? Nek meng meneng wae mati gaya. Ayo kowe iki tampil ning panggung iki gaweanmu ngopo? Ya ngono. Mula kowe tak nehi mungsuh-mungsuh sing kira-kira kowe iki iso takon, iso ora mung nembang tok.